Kengin apa bayi lahir tangan yang gegem? Ternyata menungso lahir teng alam dunya niki isine kepingin dados penguasa, kepingin nguasani alam dunya niki. Lahir teng alam dunya orang gawa apa-apa, tapi bareng lahir teng alam dunya urip kepingin nguasani napa-napa. Sing wone ora ngerti napa-napa kepingin ngerti segalane. Bahkan wis duwe siji kepingin duwe loro, duwe bojo siji kepingine duwe bojo loro, wis duwe bojo siji kepingin mbat bojone tanggane. Isine pingin nguasani niko, tepuk tangan maksude nopo? Tapi ternyata bareng tang alam dunya niki nopo-nopo sampun dikuasani, ternyata setiap menungso mati tangane megar. Padahal yang namanya mati tanggene riwayat dipun jelasaken, larane sekarat pati bagaikan daging niki mengelupas, larane bagaikan dipun gergaji. Tapi ternyata tiang anggere sedo ngraosaken sakaratul maut sewu loro dadi siji, tiang ngempet loro kudune tangane gegem. Merga napa? Ngimbangi rasa sakite. Tapi kenapa kok anggere tiang sedo mayit njur tangane megar? Soale anggere tangane gegem jenenge mayit nantang perkara. Arep didusi kok ngajak ngepel. Maka ternyata tiang sedo tangane megar, nopo-nopo sing sampun dikuasani teng alam dunya niki mboten nonten sing digawa. Bondo dunya ditinggalno, rejeki derajat pangkat gak ono sing digawa. Bojo semok-semok, denok-denok, montok-montok ora digawa. Sing digawa adalah amalan kula panjenengan sedaya wekdal gesang teng alam dunya. Maka ternyata isi ngalam dunya niki sing sampun dikuasani hanya sekedar titipan. Yang namanya titipan ora kena dadekno pamer. Yang namanya titipan boten pareng dadekno sing dititipi sombong. Kan cuman dititipi. Bu, rejeki titipan, derajat pangkat titipan, istri titipan, anak titipan, sedoyo teng alam dunya niki titipane Gusti Allah. Yang namanya titipan harus dijaga, dan titipan boten pareng dadekaken sombong. Contoh, Pak Kapolres nitipaken mobil tenggene Pak Lurah. Pak Kapolres ngendika, Pak Lurah, aku nitip mobil. Onji, monggo. Ketika Pak Kapolres tindak, ternyata Pak Lurah petatang petedeng. Mobil larang. Mobil istimewa, jenenge mobil apuh rakitan luar negeri. Saya lemer tok durung ana sing di mobil ngene iki. Lah Pak Lurah pamer karo tanggane. Lah kan mung dititipi. Ngapain sombong? Ayu titipan, nggo ngopo wong ayu sombong? Rezeki titipan, nggo ngopo wong sugih sombong? Rezeki derajat pangkat titipan, Pak Kapolres jabatan-jabatan titipan sing dadi polisi, jangan sombong dong. Lurah jabatan yang jadi lurah, jangan sombong dong. Dadi kiai, kiai anggar kiai lah balane nyong. Sing dadi mumpuni bisa ngomongi kudu bisa nglakoni, aja jarkoni bisa ngajar ora bisa nglakoni. Insyaallah kula nggih karo belajar nglakoni. Soke tanpa bondo awak sekti tanpa aji, ngluruk tanpa bola, menang tanpa gawe wirang.
Mustafa balik makos sirana wa fi lana ya wasi sakti tanpa aji ngluruk tanpa bala menang tanpa gawe wirang ya Rabbi bil Mustafa lawase takorup ikhlas zikir sa lawase urip kang sejati tansah nyuwiji marang Gusti Allah kang ngampuni ridho lahi fi jannati ya Rabbi bil Mustafa Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Luar biasa matur nuwun sangat niki grup kosida saking Beji. Jangan khawatir Mbak, Mas, Pak, Bu, mangke gampil amplopnya saya bagi dua. Nggih, jenengan amplope kula isine. Makasih. Ditongakaken mugi-mugi tambahin manfaat barokah. Allahumma. Maka monggo sing dadi petani rajin salat rajin ngaji. Sing dadi pedagang aja lali karo sembayang, sing dadi RT aja lali karo salate, dadi RW aja sakarepe, sing dadi pejabat jangan lupa salat tunaikan zakat, sing dadi lurah rajin ibadah, sing dadi polisi yang gerem menteng kelek menteng giling ati-ati malaikat cepen detik mendelengi. Nah, Pak Kapolres, Pak Kapolsek. Hanen saya uniki Pak polisi betok pistol napa mboten? Ambeto anje. Nang saya nggih Pak polisi. Aduh. Jadi enggak enak. Ting tadi polisi menteng kelek menteng giling ati-ati malaikat cepen detik mentelengi. Menungso gawe api Gusti telong lirik. Menungso gawe Allah Gusti telong pirsa. Manusia masyarakat alam melihat manusia korupsi Gus telah ngerti manusia ini pasar Gus telah orang samar manusia ini kebun Gus telah orang gumun manusia ini kantor Gus telah kontrol bak paribasan ini bengi-bengi lampu listrik mati semut cilik ireng kemerki tutupan dami paribasan ini tetap Gus telah pirsa kados yang menikah sing rawuh kuantum riki kabeh ketinggalan sing entuk senek loro sopo Gus telah pirsa lagi dadi polisi sing hati-hati malaikat caben detik mentelengi. Luar biasa Pak polisi mangke niki dibantu kalian Pak Banser ngiring-ngiring kulon jemput ternyata Pak Banser Pak polisi karo nyanyi ning ngeten tinggalkan ayah tinggalkan ibu izinkanlah daku berjuang
di bawah kibaran sang merah putih, majulah, ayo maju menyerbu, serbu tidak kembali pulang sebelum kita yang menang. Walau mayat terdampar di medan perang, untuk bangsa akulah berjuang. Nyanyinya betul begitu Pak Polisi? Wih, tepuk tangan rin ya mumpuni. Sing tepuk tangan tukin dalam entuk duit sejuta. Adul HB. Ngutuk keneh sing anyar. Shalu ala Nabi Muhammad. Maka ternyata hidup adalah resiko. Dados piantun alim ana resikone, napa mali dadi wong bodoh, dadi wong sugih dina-dina diuji apa meneh dadi wong melarat, seperti cerita saking Abu Nawas Luqmanul Hakim, Sufyan masyhur dipun critakaken, ana bapak karo anake numpak jaran cilik alias kedelai. Kedelai. Saking gantengnya Pak Lurah kebablasan kedelai. Ono bapak karo anake numpak jaran cilik, lho jaran cilik ditumpaki wong loro. Bareng duki teng perjalanan diomong karo wong. Wala wong tua karo anak pada bae. Mbok ya dadi wong tegi kena nggo conto, lho mosok kewan cilik kok ditumpaki wong loro. Akhire pake mudhun anake sing bonceng. Ketemu karo wong sing tetep dirasani dasar anak kurang ajar. Mbok ya dadi anake bekti karo wong tuwa mesake. Lho ya kok wong tuwa nuntun anake malah anake enak-enakan. Akhire anake mudhun bapake sing bonceng. Ketemu karo tiyang sanes tetep dirasani. Wala wong tuwa ora sayang karo anak. Lho ya masa kok bocah cilik kok nuntun wong tuwa? Akhire pakene mudhun anake gak bonceng, jarane dituntun bareng-bareng. Ketemu karo tiang sanis tetep dirasani, wala wong tua karo anak pada bebodone. Mbok ya iki estu-estu jarane ditumpaki dadi ana gunane lho ya kok malah dituntun. Artinya rupanya jikalau hidup sekedar mencari penilaian orang lain, gak ana cukupe, gak ana rampunge, gak ana mareme. Serba salah. Masyarakat zaman saniki ngaten, Pak. Rawuh ning hajatan dikei wedang teh, iki diomong. Wedang teh. Rasane ora ngalor, ora ngidul kaya yuh jaran. Kaya ngerti-ngertine rasane yuh jaran. Sing hajatan wong sugih nyembelih wedhus, satene gede-gede, ya dirasani. Pamer sate sak kepel-kepel ngelolo di wong giliran sate ini cilik-cilik ya dirasani wong sugi kok pelit sate selaler-laler munyeliti untu hajatan yang mantenan pengantin lagi jejer ternyata pengantin wadone ayu banget kaya mumpuni weh kebablasan ayune kaya widodari. Lah pengantin lanange ala, ya dirasani. Wah, Masya Allah, kayak pengantin wadon ngimpi apa? Lah bocah wadon ayu-ayu kulit grandong anyang-anyangen. Giliran pengantin lanange ganteng sing wadone ala, ya dirasani. Wah, pengantin lanange picok. Masyarakat zaman saniki ngaten. Rawuh ning pengajian, weruh opo iki diomong? Ana kiai teko nganggo mobil mewah dirasani. Ragumun. Anu mobil cap amplop. Giliran kiai ini mobil lolo ya dirasani. Kiai kok gak up to date. Ya jaman maju mobil cap keri. Mengkeri jaman menungso jaman seniki ngaten melarat ya dikawusi. Sugih dina-dina dirasani. Ana wong melarat nembung ngutang karo tanggane. Lho kok malah diseneni? Mulane nyambut gawe. Dadi ora dadi repot tanggane utang bae. Nembe badhe utang jer utang bae. Wis ngutangi ora ngomongi ala. Wong kene sing kaya kuwi, Bu.
di wonge pancenin dasar mboten-mboten insyaallah ahli ibadah kabeh Allahumma.